Terus guyang guyu ae. Tondo moto.
Monggo Wadi. Elingo marang janjimu wong ayu janji padha kelali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara diadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki aduh tenangmu mangkatu konde tondo katresnanku yo laju kuning dadi pepen nalika biyen kowe isih nyandeng mrono mrene cetak kowo ra bakal pisah nadyan mung sedelo Jen, urung ketemu mah belum age dak baliyo wong ayu wis kangen ketemu sliramu kaju kuning tak jak nunggu baliyo wong ayu kumpul karo Bapak Haryati, monggo. Derek Jumeneng monggo. Elingo marang janjimu wong ayu ngerti saiki njur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara diadaku wong bagus kowe lunga ora pamit aku saiki aduh tenangmu mangkatu konde tondo katresnanku ayo kaju kuning tapi kepilih nalika biyen kowe isih nyandeng tak kowo ora bisa bisa nadyan mung sedelo oh alah wong sak padha iki ya ketekuk anu pas bagian niku mau kesulitan Pak nggih oh alah nggih agak ada kendala sedikit dhisik malah iki nggih sabar nggih Pak masuk age nang baliyo wong ayu
Hei, Masya Allah. Yang Selamat dari Tanjung Priok Mas Tarno Tania Jaya. yang live streaming. Yang Batam Raya Hadir. Kakung Toto Iya, Siti Jakarta. oke. Bang Gedok, pemburu Sapi. Oh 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 oh. Yo. Shinsei. Masuk sayang Sewindu suwit lawase Mas Aris. Yo. kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen dinamu. Pak Men, Mas Gandul. persiapan Pak Men. Yo, yo. Papujan. Iya. Ora beda rasane hatiku. Sakno, sakno. Hawa lumrah ra bisa Yeay. turu wewayanganmu ngrereduh hatiku. Ayo Rino wengi tak anti-anti, aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ora bisa mari, amung sira abang bisa nambani. Mas Koden alih profesi. Lanje Mas Koden alih profesi. serba bisa. Shooting. Lagi. Halo Mas Koden. Lah ya piyayi multivision ngoten niku, Pak. Wah iya Pak. Elah. Multi talent. Ganteng men saiki ya. Lagi. Rambutnya diabang. Wah iya kemaki. Yuk. Aja sebelah wong bagus. Terus saiki ora bakal layu. Ora suwe aku bali. Ono Mas. Iso sumanding ana ing Se, se. sisimu. Yo, yo, yo. Selera pemberani. Koden. Hello, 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 hello. Oh, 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 oh. Masuk. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah bukan diramu. Pak Joko. Awak lumrah bisa tunggu wewayanganmu ngeridu hatiku. Elok, elok, elok. Aku jentit ngoweng tak anti-anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen hati semari. Amung sira kakak iso nambani.
Luar biasa. Biasa di luar. Oh, biasa toh. Dalam Biasa, kula Pak. walik ngoten. Enggak. Sing masuk ki kula napa jenengan? Bareng ngono piye yo? Yo. Di lo. Aja Ayu. Tresnaku ki ora sumanding ana ing sisih ya sembah nuwun Bapak Yan. Mas Geduk and the gang. Mas Gedung, Mas Ayo, Mas Bandung, Gedung. Jengkrim Biendi, Markisa. Markisa, Sekolah kerang itu. iya, merapat. Yo. Kusir andong barang kan ya apa toh? Halo. Masuk yo. Masuk. luwe becik paten ana imbang bar pisahan mrenggakan sulistya tarik Selamat malam, wangi Mas Gedung. sambutan Bosku, bos kacang. marang keluarga yo ae Bapak Margon yang terhormat, Pak Retensi yang terhormat. Pripun, Pak Joko pripun? Jan gayeng tenan. Ayo, campur sari karawitan diborong sing duma kabeh. Diborong nggih. Wayange barang kita. Wayange nggih. Dalange Nggih, didalangi dhewe. Nanti Pake Rate Mbah Narso. Yo. Urip ana kutho gedhe, kowe tak tukok isine. Apa-apa wae senadyan sesidhep mesti kasopan. Masih bersama Masih. Sone apa teh? Sone apa iki? Apa iki ya? Andi Jaya. Janela. Andi Jaya Audio. Syutinge Ria Hadiraya. kabare bening sae. Kelingan Ria yang live streaming selamat malam. Masuk. Kowe bat Ganjel toh.
Kahormatan mamprung rogo angrep pinjo jan gayeng to ya agar ketekan rombongane bungkeng tetep gayeng yo teh yo Urip ana kudu Aja lali
Yo, pokoknya judulnya nembe repot. Ayo mabuk ditata sing tak tresnani mung tak impi-impi aku ora bisa mung ditata pepujan hati Nadyan suwe ra ketemu nanging gedhe rasa tresnaku Rena mangi tansah ngarep-ngarep so kapan melengmu Sing wes ya Pak. Ini judulnya pokoknya nembe repot ngono ya. Judulnya apa? Nembe repot. Neng opo sliramu tega ninggal Ayo dawung mania bejen mania. padosa Mas Benjo mriki Mas Benjo. atiku karon-karon Gusti kula nyuwun ngapura Masih bersama Karawitan SP Jogetnya Indonesia. Iya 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 iya. Ditata sing tak tresnani rino wengi tak impi-impi aku ora bisa lali mung ditata pepujan hati Nerasa tresnaku ngarep sekapan balimu Moga sik Jel. Moga sik Jel. Ya. Sing ireng. Siramu Kabel hitam. Ya. sing tak tresno omahe Ponorogo aku wis kepecut tresno Yo yo. nanging ati umbo gawe lara hae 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 sing wis ya wis ta Ini kadek ini nembe repot terus. Ya, jangan melakukan kesalahan yang sama, gitu. Masih banyak kesalahan lain yang perlu dicoba. Gak pengalaman urip ya ta Ya. Nembe repot loh. neng opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karon
papan boyo aku bisa gegem lintang renggo endahe rembulan. Aku sokar dudukan Buka siji makan ora-ora kang jagan ngelakang tanpa upama nunggu tumene sing tirta kanggo nelasi luka-luka katiga. SP Indonesia. SP Karawitan. Bukan kaskel. Wasik Raya Hadi Kowe nek Adi Jaya Audio. Singkat Pak RT yo. Singkat. Anganku ngamboro anembus mega ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi hidung tegak jantung. Hey, Orino wengi wayangmu ngedo atiku Singo cirta saupama papan boyo aku bisa gegem lintang nganggo rintahe rembulan. Lunga-lunga katiga kanggo nalasi lunga-lunga katiga. Matur sembah nuwun Mbak Rati. Ya, sama-sama Pak RT. Yo dikancani. Ayo semangat, pemburu sinden. Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu awang ayu kanthi laku anggodo ati rinten siap dalu yo cayu. Ayo keng, bongkeng.
Rahayu, karawitane napa? Selera pemberan. Oke. Ares. Sabda pendetaran. Ayo. Bring siramu dadiai seseku. Hatiku sing lali. Tresnaku Sabda pandita ratu ring sliramu sadya Ketenan sinden. Karena sinten ketana ya ora mungkin.
Aja kaya mangkono, aja kaya mangkono. Aku iseng karo mboke aku. Aja kaya mangkono. Tak rewangi pati geni pamriye karepe tulung atine aku ora bakal rapi mung sliramu priya tak tresnani larat joget yo pemburu sine Yang live streaming selamat malam. Mas Arif sayange anakku loro wis rondo kono Joko kumbang desa apa bisa keturunan momong putra urip bebarengan sakno sar walah Aman nang wae jak suwe. Ketoke iya aku ya nang kono kok. Tahun ngarep. Sing ngerti wae. Ah, tahun ngarep. Yo. tak rewangi pati geni pamriye karepe tulung atine aku ora pengen rapi mung sliramu priya tak tresnan. Nggih, matur sembah nuwun. SP Production karawitan ugi campur sari komplit sak sone sak kajang sak dikore. Oi. Mas Yanto mriki yo jumeneng. Sumurupeng Surya
karo Mas Bambang. Oh ya Mas Bambang dan Bose selamat menempuh hidup baru. Sumuruping surya waya sore petendap-dap lali mangan kaya bareng atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang musra. Tresnamu ngemu bisa Apa pancen wis pinesti sliramu kebaco tak tresnani ning nyatane sliramu ora bisa tak ngerti. Jengrini dalam niki pikantuk dawuh nggih niku juragane Brambang Mas juragane Yanto. Brambang Mas Yanto. iki ngersake Lintang Asmara. Oh nggih Mungkin dono siap. sonten piyambak nggih Kang Mas. Bos Brambang ora omah nomor Bos mriku. Bos Brambang sing ora tau rugi. Nggih Oh mungkin ajeng dono nyanyi sonten ki Mbak. piyambak. Nggih. Kudu. Oke. Bab sawer mengke los. Nggih siap. Pungkasane tak trimo lelakonku tak yen bareng sedane ati muga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Sembah nuwun menika minangka dawuh Nggih, saking Kang Pak Mas. RT. Ayo Wan, gas Wan. Wengi. Mas Sapro, masuk Mas Sapro. Ayo rene jare kapan aku.
Tobrut. Nganti kagawa Matur nuwun pembayan Putri. Makasih Mas. Sesarengan karawitan SP Selera Bemberani. Pemberani. Esok awan neng omah wis ora krasan. Daluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang miterak kon goleki nora krasa esok awan nganti bengi. Manen yen nganti leyo
bunga yen kelakon nyanding slirane Nora tekan hatiku lagi wangian